Saiki modalnya gede ya, emas grame jare saiki 100.000, digawe nggo sarahan tekel 15 gram wis kena 14 jutaan ya. Lemari 6 juta, meja kursi 4 juta, ana dangdang katel cepon mejiko manapa, durung sarung nggo pesing. Sarahan saiki kaya umpan marak-marak kayak ketan juta. Terus kayak kue kadang sing rewangi masak anake telu melu kabeh, cekat cekut apa sing ora, bungkus maning gawang gue sing ngomah sing nyebar undangan ora sabaran isinan maning ya. Undangan 250 sing teka wong rolas, sing kandegan ya berasa bulu kabeh, batir dolan gelem teka ya amplop 50.000 teka maghrib gablan balik ke esuk. Pokoknya latar wis kayak kapal pecah, toples malik kabeh laka isine, piring jajan isine bodong kabeh, barang balik ke padang sake udut ya. Sing duwe hajat keplak batuk beli. Wis pokoknya kita saiki mumpung masih dewekan, nyambut gawene sing kenteng. Wonge pengen bojo tapi nyambut gawene sungkanan, pan ngandelna apa? PPKB motor wis pada sekolah, penelitian ing tangga tunggu wis anak ya angel nyaura, sing anak pati ngrepoti wong tua.